Gotang Pandhawa kudu jangkep 5. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa, Ndara Puntadewa mundi pustaka Jamus Limasada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki riyo diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Limasada. Saken bapak Ndara awi kula dherekke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Limasada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan boten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti sedo. Ya Kang. Mergo bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas. Pun kula yasin kaping 3 lho. Nek mari ya bek mari, nek sehat ya gek sehat. Ning ora ana undhane babar blas. Winanane bengi dek Petruk mboten nonton kalih gareng ya mboten nonton kula wis omong karo bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didungsik. Aduh paraimu lho kowe. Tak dupak genti. Lho. Bapane kok ngami-ami warisan supaya aja nganti congkrak terus. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti sak ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malak, gareng kae meneh, arep cilik ning metakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki mung wong sarwa ngalah. Omahe mung manggon ning pawone bapak aku ki. Ya mesake kowe. Kowe njaluk bapak ora tau dikai. Petro dalem mundur sithik. Mundur kok, mundur. Lah. Ngapain? Ratu dilungguhi sikile ora? Sorry. Ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Lho, dhisik aku. Oh iya, Dik. Ngapunten. Kowe tak jarwani ya Petruk nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Lho. Sebabe mara sawangen. Kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Lho kok 6? Iki rasa. Kowe ana kono to yem. Ngisru-ngisru pikiran kowe. Minggir. Rawayahe kok ceniningan nang kono. Tunggal kalih 3 sekawan. Tuh, jiro lupat. Lho, kok main papat, Tru? Papat. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya, Petro. Nggih. Jam tedhak paduka wonten ing Praja Ngamarta. Koko Prabu Baladewa. Ya jagat pangestu Ngrawayakna, jagat Padhe Indra Jaladewaku. Yai. Tansah pinangganing kawidadan nering sambi kula sowanipun ing Ngraka ing Mandura. Mangya widodha niskala mboten manggal setunggal menapa. Namung pareng ing Ngraka ing Mandura ngaturaken salam taklimipun ing Ngraka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yai Prabu Darmakusuma. Koko Prabu andadosaken kasantosaning lahir batos saha ndadosaken kabagyaning para Pandhawa mugi kasekecakna anggenjeng ngandika lenggah kawula nuning Yai. Sampun boten kirang prayogi bisawanipun ing Ngraka ing Mandura wonten ing Datulya Praja Ngamarta dinten sakmangke menika. Yai Prabu Ngamarta. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katura. Kresna kakangku. Kadanging pun Kakang Yai Werkudara. Siya diatur bekti kalawan pun Kakang wis dak tampa. Kanthi lega legawaning penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Werkudara. Ndak gegem dadiake jimat. Baladewa kakangku aku ngaturake basaku katura. Bule kakangku. Werkudara kadangipun Kakang dak tampa.
siap ngaturke sembah lawan pun Kakang, pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat padha prayogano nggon lenggah ana ing datur ya Prut sing amarta. Werkudara kaya wis ora kurang kepenak ya Werkudara. Kaya wis prayoga prapanipun Kakang. Koko Prabu. Nadyan ingkang raying Madukara ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Arjuna ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Ya Permadi ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundi jimat paripih dayanana ing ngasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu kekalih. Ya Janaka kaya wis ora kurang prayoga. Ya Permadi kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang. Ana ing ngarsaning kadangmu tuwa Yai Prabu Darmaji. Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Kembar ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Ya Nekula Sedewa ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang ing Mandura Tampanana. Kula niki kula pun ninggo jimat paripih. Nom kula pun ninggo jimat paripih dayanana ing ngasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Iya Yai Nekula Sedewa kaya wis ora kurang prayoga. Ya Yai Kembar kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing negara Ngamarta dina samengko iki. Koko Prabu saestu ndadosaken gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Koko Prabu menawi wonten wigatos nedya paring pangandikan dhateng ngrayi Ngamarta tumunten kababarna. Menawi kepareng kawedharing kathah ingkang ngrayi nedya nganglongaken jangga nilingaken karna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana. Monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang ngrayi Ngamarta. Ingkang rayi cumadung dawuh pangandika Maduka Kanjeng Koko Prabu. Dene dinten sak mangke rawuh wonten negari Ngamarta ingkang boten cecala ingkang saderengipun Koko Prabu. Yayi, kula wonten pangandika ing ngadhawuh. Sewu sawa kalapatanipun ingkang Raka Tadah Wadana. Dene sawanipun Raka Indrawati boten cecala ingkang saderengipun nedya sowan dhateng negari Ngamarta. Wale-wale menapa Yayi? Ingkang sepisan sawanipun ing Raka tetinju dhateng kaharjanipun mur kadang-kadang kula Pandhawa dene tungkap angka kalih. Sawanipun ing Raka Indrawati dinten sak mangke ingkang wigatos namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa supados padhang lalampanipun ing Raka Indrawati. Yai Prabu Darmaji. Long-long rambyang ninggang driya Liriwan Condro Katawengan Sumo ing jas katuritan limut kabyataning puji ram remengdri yoma nawung kakowonging wang wisesa Yai Prabu kadang kula. Wali-wali menapa sawanipun ing Raka Indrawati. Munjuk atur mesa paduka Yai Prabu bilih
Kula namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Koko Prabu sanget ndadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang rayi ngamarta krana dawuh pangendika paduka ing mekaten. Monggo adat lupiya ingkang sampun kelampah bebasan Pandhawa menika ngendika sekelimah tindak sepecak tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging sabab menapa dene mekaten wiyos sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Yayi, kula nuwun sewu. Wale-wale menapa sampun wonten tigang candra tanglengan ingkang dinten sakmangke menika negari Ndorowati kados nampi laing Jawata. Negari Ndorowati kados nampi pegebluk. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Monggo sampun boten kirang-kirang nggih kula budidaya ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandene ingkang katindakaken gagar wigar tenantu karya. Mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken ingkang raka nglampahi salinanipun semek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Nampi sasmitaning Jawata bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dhateng bot repotipun ingkang raka ing Ndorowati. Nuwun sewu. Mboten namung kula badhe arep-arep pisan dhateng pangandhanipun kadang kula Yayi Ndorowati babar pisan boten. Nanging sanget boten kinten babar pisan. Wanci enjing Yai Kresna sampun kepareng sowan wonten Gari Mandura. Sarya tawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menapa to sababipun dene Yai Prabu Ndorowati sowan dhateng Gari Mandura. Nedya nganti dhateng Ngaraka ing Mandura supados dados saksi tama badhe aturipun Yai Prabu Kresna inggih kunjuk paduka Yai Samyaji. Mboten badhe kula ngetingalaken labatanipun Yai Prabu Kresna babar pisan mboten namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Yai Kresna inggih saged madhangaken. Pandhawa nampi ribet Yai Kresna inggih saged ngudari ribet menika kala wau. Mila Yai, sur sanget panyuwunipun Ngaraka ing Mandura. Supados aturipun Yai Prabu Ndorowati menika mangke tinampi dening kadang-kadang kula para Pandhawa saengga Yai Prabu sakadang saged mbirat penandhang tumandu wonten negari Ndorowati. Yai Prabu Darmaji. Koko Prabu menapa ing sampun dipun dawuhaken Koko Prabu Mandura nyatanipun Pandhawa nglenggana babagan perkawis menika. Pandhawa mboten badhe dumugi dinten sakmangke menika menawi mboten saking panuntunipun paduka Kanjeng Koko Prabu mila ingkang saking menika kula aturi angi cali jiga kelawan pekewa Durgama sangga runggi. Monggo Koko Prabu tumunten kula aturi paring dawuh. Menggah menapa to ingkang katindakaken dening Pandhawa sakadang boten badhe selak. Kresna kakangku. Mara kage matu mendika karo adimu Jodipati. Nadyan aku mbok dawuhi munggah gunung, mudhun jurang yen perlu jegur segara. Aku ora bakal wegah waton dadi sarana waluyaning praja Ndorowati. Koko Prabu, nadyan ingkang raying Madukara. Bebasan kadhawuhan manjing tumangan kula mboten badhe selak. Waton dados sarana waluyanipun praja Ndorowati. Koko Prabu, nadyan kula kadhawan beto barang ngawrat kula mboten badhe selak. Waton dados sarana padhang lelamanipun praja Dwaraka. Semanten ugi nadyan ingkang rayi ragil kadhawan supados mlampah ing tebih. Kula ugi mboten badhe selak Koko Prabu. Monggo kula aturi paring dawuh. Koko Prabu midhanget piyambak kesaganipun para kadang-kadang paduka Pandhawa. Yayi sangetan dadosaken bombong raosing manahipun ing Ngaraka Ndorowati. Dene mekaten kesaganipun para kadang ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh. Menggah menapa teng kedah katindakaken dening para Pandhawa punta sakadang boten badhe selak. Miturut dawuhing Jawata ingkang sampun kula tampi, bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun Ngaraka Ndorowati. Sarana Yayi Prabu sakadang maringaken pusaka ngamarta inggih menika wujudipun pustaka jamus nyang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling praja Ndorowati. Yayi Prabu Ngamarta. Koko Prabu, sasampunipun kula midhanget sabda paduka ing kados mekaten. Kula nuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah ingkang rayi dereng saged amutusi babagan anggen paduka badhe amboyong pustaka jamus kelima sada.
krana mugi andadosna ing kawuningan bilih pusaka menika sayektos sanes gaduhanipun ingkang rayi Ngamarta piyambak namung menika Pandhawa ugi andarbeni pira langkung prayogi menawi kula kedah tetarosan lan kadang kula sekawan langkung rumiyin menika langkung prayogi Yayi Werkudara. Nggih. Si Adi matur karampun Kakang mbok menawa si Adi wis midhanget apa ngendikaning Koko Prabu Ndrawati yen to negara Ndwaraka bisa padhang lamun tinumbalan pusaka Ngamarta pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Yen pancen kuwi dadi sarana waliyaning Praja Ndrawati, aku ikhlas lahir batin lan aku manut karo mbarep kakangku. Yen pancen pusaka arep mbok paringake mangsa borong. Heli ngono yen to wis marambah makaping-kaping Kresna kakangku melu madhangake kana negara Ngamarta. Mula dosa apa ing bakal disandang dening para Pandhawa. Ing atase Kresna kakangku mbutuhake pusaka Ngamarta. Teka Pandhawa awel ora nyaosake marang Kresna kakangku. Mengkono Dimas. Yo. Arjuna Koko Prabu mboten nami arep babisang dhateng pangandikanipun Kakang Mas Yodimati. Nadyan ingkang rayi semanten ugi kula namung ndederek kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Yai nakula, nadyan ingkang rayi namung jumurung kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Yai Sadewa sira darbe atur menapa Yai? Menawi dipun parangaken menapa kula badhe munjo atur paduka Kanjeng Koko Prabu? Iya Yai, mangsa borong keparang badhe sumire radi mingset anggen kula sowan paduka Koko Prabu Puntadewa ndak keparangake Dimas Ragil. Sidhem jroning pasewakan wadya tanpa sabawa kaprapan dening Sang Nalendratama mango nengi lerwu sing duka cipta berbuti mandana raras berbuti mandana raras pasang Kaliman Tabit tinebena iki ladune Demaweng Tawang Tuwang Koko Prabu. Menawi dipun keparengaken ingkang rayi ragil punja atursa paduka Kanjeng Koko Prabu Puntadewa. Yai Sedewa sira darbe atur apa? Teka sira tumuli maju ning ngarsaning pun Kakang. Apa darbe penemu ingkang beda kelawan kadang-kadangmu kabeh? Mara matur marang pun Kakang. Nun inggih Prewon lepatan pun aturipun ingkang rayi pun ragil kula nyadong deduka ing sakalangkung kathah ing sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih kula nuwun sewu menawi sedaya para pepunden para kadang-kadang kula Pandhawa sanesipun Kakang Mas Yodipati Kakang Mas Madukara Kakang Mas Sawu Jajar sedaya ngiklasaken pustaka Jamus Lima Sada menika dipun asta dening Koko Prabu Ndwarawati supados kinarya tumbal wadaling Praja Ndwaraka. Kula nyuwun pangapunten, menawi kula kok radi mboten mathuk, kula radi mboten cocok, kuwi kula mboten condong. Lirik kepiye dene Dimas matur ingkang kaya mangkono inggih. Mergi menapa? Dasar kula namung gampil kemawon. Pustaka Jamus Lima Sada menika kula nuwun sewu, menika sanes pusaka nanging menika panggesanganipun para Pandhawa. Mboten ngomongaken panggesanganipun para Pandhawa nanging menika ugi panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi kawula negari Ngamarta menika koncatan pustaka Jamus Lima Sada menika mangke badhe nungsang puyang gesangipun para kawula sak negari Ngamarta. Langkung-langkung sareng Koko Prabu Ndrawati paring dawuh menawi pusaka menika mungkin arya tumbal wadaling praja. Waduh kula nuwun pangapunten Koko Prabu, kula malah saya mboten cocok. Mergi dipun agem tumbal menika kan wandhe mboten badhe kondur malih wonten negari Ngamarta. Ateges Pandhawa menika mangke badhe koncatan pustaka Jamus Lima Sada. Kose Sedewa. Sedewa kula nuwun dawuh. Aku matur yen to pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada kuwi bakal dadi tumbal ning bakal tak kondurake marang Kyai Prabu Darmakusuma. Kula nuwun sewu. Ingkang nami dipun wastani tumbal menika caranipun tiyang karang pradesan menika dipun pethak, tegesipun dipun pendhem.
Menawi pusaka menika mangke dipun pendhem wonten negari ing Ndorowati tanwande mboten badhe wangsul. Mengko aku ingin bakal ngundurake kowe percaya karo aku, Sedewa. Sedewa. Iya wonten dawuh kok Prabu. Ing atase kabeh para kadang-kadangmu sepuh Werkudara Janaka nek kula wis padha sarujuk. Lah kok dadi kowe malah darbiatur kaya mengkono? Yen kowe ora, yen ngono kowe ora percaya marang Kyai Prabu Ndorowati. Nuwun pamunten, kula mboten matur menawi kula mboten pitados kan kok Prabu Ndorowati. Kula pitados mesine kowe kudu ngerti lelabuhane Kyai Kresna. Kula ngertos kula nuwun sewu lelabetan menika nek saged mbok ya aja diitung. Wong labuh kok diitung menika cara pundi? Mongko piyai kuna sami nyebataken yen tanganmu tekan kuwi ngulungke, tanganmu kiwa aja weruh. Nika tegesipun lelabetan menika sampun ngantos dipun petang. Menawi ngaten menika caranipun panjenengane etang-etang bab lelabanipun Koko Prabu Ndorowati, lah menika mangke mboten badhe rampung perkawisipun. Tegesipun Pandhawa tatas sing gadah piutang kathah kaliyan Koko Prabu Ndorowati. Nek labuh menika ya lahir batin aja duwe ngarep-arep menapa-menapa. Aja duwe penemu yang sesuk aku kerepotan bakal dilabuhi genti. Menika tegesipun nek Prabu menika mboten lahir batin. Wah, dalah. Malah nyala wetak. Kowe malah nrambul karo rembuke Baladewa. Mboten atus kula wantun Koko Prabu nuwun pamunten menika perkawis pustaka James Lima Sada. Mboten perkawis menapa-menapa. Mila menawi Pandhawa menika mangke nadyan sekawan sampun nyaosaken pusaka dhateng Koko Prabu Ndorowati. Ning menawi wonten setunggal ingkang gondheli menika mangke mboten badhe kasembatan dipun boyong wonten negari Ndorowati. Yen ora kakon diboyong menyang negara Ndorowati, sing gondheli kowe tegese kowe wani karo kadangmu tuwa. Noteng Ndorowati apa dina noteng Mandura. Nuwun pamunten, menika mboten perkara wani karo ora wani lho. Menika perkawis pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Dados kula mboten matur nek kula wantun kaliyan Koko Prabu Ndorowati, kula mboten matur nek kula wani karo Koko Prabu Mandura, mboten wantun matur kados mengaten menika. Namung kula ngemotaken bilih pusaka menika panggesanganipun para Pandhawa, pusaka menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi Pandhawa lan Ngamarta menika mangke koncatan pustaka Jamus Lima Sada. Wah. Menawi ngaten negari Ndorowati padhang ning peteng tumrap negari Ngamarta. Lah nek Ngamarta menika mangke negarinipun peteng, kawulanipun boten tentrem. Sing dicucuk dudu sapa-sapa ning Pandhawa. Nuwun sewu, kula namung njawab yastanipun Koko Prabu Puntadewa. Dewa. Iki wonten dawuh. Nderweteh yo pedet sewu nebo pategalan. Ndrewili yo grojo kanucamu. Wah, kowe ngerti ora Kresna kuwi sapa? Ih, ngertos Koko Prabu Ndorowati. Kresna karo Pandhawa kuwi apane? Koko Prabu Ndorowati menika pujangganipun para Pandhawa menika suing para kadang Pandhawa. Bebasan Pandhawa menika ngendika sklimah, tindak sepecak mboten ate kantun tanpa setelosan kanggo Koko Prabu Ndorowati. Tegese antaraning Ndorowati lan Ngamarta kuwi apa? Kalih-kalih ngatunggal ing mboten saged dipun pisahaken. Ngamarta inggih Ndorowati, Ndorowati inggih Ngamarta. Menapa apa cangkemmu iso muni? Wah, yen to kowe bedak-bedake antaraning Ndorowati lan Ngamarta. Nuwun sewu, Kang Mas. Kula mboten bentenaken. Pustaka Jamus Lima Sada diboyong karo Kresna kakangku kok ora entuk tegese kowe bedak-bedake. Nuwun pamunten. Mbok nyuwun ngampil sanesipun pusaka ora saged to. Ngampil kok pusaka menika kula dereng nate tumen ana pusaka kok disilih-silihke. Upami pusaka menika dipun silih-silihke menika nuwun sewu, kekuatane aber ora ana dayane. Mboten wonten dayanipun. Mila menawi ngantos Koko Prabu Ndorowati menika nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada kinarya wadal tumbal negari Ndorowati, sepisan kula mboten pikantuk, angka kalih kula mboten pitados. Ora percaya perkara apa? Mboten pitados menawi waliyanipun Praja Ndorowati menika ngginakaken pusaka, inggih menika pustaka. Kula nuwun sewu, wong urip ning alam padang labuh karo wong liya kok hitung-hitungan iku caranipun pundi kula tak nyuwun prisa. Wah, bocah iki kok cangkeme elek men, Dik. Wah, lah hitung-hitungan kaya kuwi wis wajibe wong urip ning lamban kuwi wajibe. Kowe nyumbang semene aku nyaur semene kuwi wis wajibe. Kuwi urip ning alam padang kaya ngono iki Werkudara. Adimu ragil iki piye? Nek kok dadi kaya ngene iki nek nganti kaya ngene iki Ndorowati ora bakal padhang. Dewa. Wonten dawuh. Aja gawe nesuku. Kowe sarujuk apa ora? Ya nyuwun pangapunten. Muni ora. Inggih. Yen nganti kowe muni ora, ilang-ilangan nduk siji. Aku ora sudi duwe adi kaya kowe. Apa ora? Wis ben ilang-ilangan nduk siji, nduk isih loroe kok. Loro ora netes-netes. Ora menika kendel rumiyin.
mangkel aku Sedewa kok pendak-pendak sing gawe perkara iki mesti Sedewa, pendak-pendak sing gawe perkara Sedewa. Ayo Wangsulan. Wis sarujuk apa ora? Mboten, Mas. Nggih. Mboten. Tegese kowe nggondheli pustaka Jamus Jimat Liwasada. Nggih, kula nyuwun pangapunten maripaksa mekaten. Wah, minggat. Mas. Kula ingkang rayi. Minggat. Ora minggat tak cecek nek kene modar iki. Nggih, nyuwun pamit Kakang Mas. Wangsulan takon minggat kabeh. Wis bener ngono kuwi. Tuman wae to. Sedewa iki ora pisan ora pindho. Anggere ning perkara mesti Sedewa sing opalangi, anggere ana perkara Sedewa opalangi ora pisan ora pindho. Wis kon minggat yo, Bek. Wis gedhe tuwa, mesti nak bali dhewe kok. Kok Prabu meni lho. Lho tenang kok aku iki tau lunga ya bali dhewe tenan. Merginipun sangune entek. Kanggo seneng-seneng. Inggih kok Prabu. Nanging aku njaluk Yayi. Yo piye? Njaluk perkara apa? Upama mengko wis paripurna lelakon iki Dimas kudu ngupaya kadangmu Ragil. Tak golekane. Aja kuwatir. Kowe rasah duwe rasa wasumelak. Pandhawa bakal komplit 5 ora bakal ana ingkang cicil. Koko Prabu wonten timbalane ngadhau. Ing mekaten Koko Prabu sakmangke gandeng Sedewa sampun boten wonten monggo kula aturi nampi pustaka Jamus nyang Jimat Limasada. Aduh, Yayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa kepindhan. Malah samangke tumuli kula nyuwun pamit mboyong pustaka Jamus Limasada. Gusti. Rawing Siadi Ndarawati karo pun Kakang iki bareng. Lah kok bareng karo kundur kok Siadi kundur dhewe iki piye? Mangke menawi negari Ndarawati sampun madhang kula tumunten kunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu kula dherekaken kundur wonten negari Mandura. Tenan? Inggih. Ora guru. Mboten. Sawetawis kula aturi lenggah lan rumiyin wonten negari Ngamarta. Yo, manut. Yayi. Kula aturi maringaken daya-daya kula nyuwun pamit sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Dinggo Jimat paripe gayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong Padhararja sak praptamu. Berkah pangetunipun sinuwun Prabu Puntadewa. Wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda. Iya Bagong, sesuk meneh nek ngadhep ratu kuwi nyembah. Oh nggih. Ratu kotok jak salaman. Keakraban sinuwun. Aku ora. Njur anggepe ratu ki karo kowe iki derajate adoh kok akraban. Kowe Dhewe kudu sadar mbiyen ki dadi ratu mergo tak coblos. ha iya. Kudu merakyat dadi tidak salaman masyarakat ki aja lara ati. Aku ora lara ati Bagong mung tata. Modar ora kowe. Tidak sekrup aku. Kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih, mboten. Rarjo sak praptamu. Wilujeng benti kula sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng Den Bekti kula kunjuk, yo tak tampa. Pangestuku tanpa nono. kula pundi nggo jimat paripe. Bagong slamet tekamu. Bagong slamet tekamu. Gong ora gawe masalah. Jak salaman ra gelem ya. Ya wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing apik. Mengetunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Penano. Pun penak. Wis penak dong. Wes. Petruk kantong bolong Padhararja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Bagong slamet. Nun, Bagong slamet. Pengetunipun sinuwun Mandura
wilujeng nering sambikala kemareng lantrang sembah pangabekti kula kunjuk wah edan jangkep tata krama ukaramu pangetenipun nggih prayogan mulunggu sampun boten kirang prayogi sampean nggih disekecake nggih yo pun asal rujukan durung sami Petruk Padhararja Ndara Janaka bekti kula iya Bagong Padhararja Ndara Janaka bekti kula iya Bagong ora mbantu kok peteng sebabe apa merem sik menengo sik engko tak nehi kalodhangan tak nehi wektu ndagelo sak pol-polmu niki meneng sik siap paham diem oke nek entuk dum berdua ya mboten kanyono-nyono napa sinuwun Puntadewa niki mboten mireng kabar ora Petruk Ndara Werkudara mboten mireng ora Ndara Janaka mboten mireng ora Panakawan pun anten sesasi niki bapak niku gerah syukur mula nek mangani sikatan bapak niku gerah pun bapak niku ora iso napa-napa ming nglekar teng amben nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa ming mripate kecap-kedip pun bola-bali kula bali Bagong niku mbudidaya goleke tombo ning ora ana sing iso nambani karo bapak mula kula gentenan kalih gareng kalih Bagong niku nunggu bapak bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang maem ya wis ora iso mimi ya wis ora iso bola-bali ming ambegane saya seru ngorok teng mriki niki mergo kean udut lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kalih kula kalih gareng kalih Bagong bapakmu dawuh kepiye destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandhang raga Werkudara Kakang Semar lara banget wah Petruk ora wadul ora matur karo pepundhen Pandhawa lagi saiki kowe matur Petruk mbok ya sowan ning Madukara kok kebangetan temen Kakang Semar nandhang gerah kok kowe ora matur karo pepundhen repot sibuk lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh Truk kowe sowan ning pepundhen Pandhawa aku nyuwun pepundhen Pandhawa rawuh ning Karangkadempel 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada ngoten niku ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep 5 Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa, Ndara Puntadewa mundi pustaka Jamus lima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku waluya nirmala temah jati temah mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karangkadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Saken bapak Ndara awi kula dherekke rawuh teng Karangkadempel sinambi mundi pustaka Jamus lima sada jangkep Pandhawa gangsal nek panjenengan boten rawuh teng Karangkadempel yakin bapak mesti sedo ya Kang mergo bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas pun kula yasin kaping 3 lho nek mari ya bek mari nek sehat ya gek sehat ning ora ana undhane babar blas winganane bengi dek
Petruk mboten wonten kalih gareng ya mboten wonten kula wis omong karo bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didungsik. Aduh paraimu lho kowe. Aduh Pak Genti. Lho. Bapakne kok ngami-ami warisan supaya aja nganti congkrah terus. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek bapak ngerti sak ngono lho. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malak, gareng kae meneh, arep cilik ning mecakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki mung wong sarwa ngalah. Omahe mung manggon ning pawone bapak aku ki. Ya mesake kowe. Kowe njaluk bapak, ora tau dikai. Petro dalem mundur sikik. Mundur kok, mundur. Lah. Ngapain? Ratu dilungguhi sikile ora? Sorry. Ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Lho, dhisik aku. Oh iya, Dik. Ngapunten. Kowe tak jarwani ya Petro, nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Lho. Sebabe mara sawangen. Kadangku ingkang mapan ana ing pepungkuran iki hitungan cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo. Lho kok 6? Iki rasa. Kowe ana ngono to, Yem? Ngisru-ngisru pikiran kowe. Minggir. Rawayahe kok ceniningan nang kono. Tunggal kalih 3 sekawan. Oh, tu, jiro lupat. Lho, kok main papat, Tru? Papat. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya, Petro. Nggih. Kadangmu utawa pepundenmu ya kuwi Yayi Sedewa ninggal praja. Lho, sebabe mergo didukani kelawan bendaramu Jodipati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Mergo Sedewa nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada. Lah pustaka ajeng dipetokno pundi? Disuwun ngambil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok Ndarawati ora ana? Petro ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono kuwi gendandapan Petro. Ratu gendandapan. Mergo Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sedewa ingkang nggondheli. Oh, dong kula. Dodok sering perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sedewa niku nggondheli pustaka Jamus miyang Jimat Lima Sada. Mergo ajeng disuwun ngambil Sinun Prabu Ndarawati. Lah Sinun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada? Mergo Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada. Terus alasane Ndara Sedewa ora ngentukake mergo pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi penguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Kelima Sada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel pijet poe ngranti suwe banyu sinaring Petro. Oh bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepunden kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka bae-bae. Nek Pandhawa koncatan pustaka Jamus Lima Sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan, apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijaga ngranti suwe banyu sinaring niku pas. Ngendikane Ndara Sedewa niku bener. Mula Sedewa tumuli nggondheli. Lah niku bener. Nanging ngerti ya sing nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada kuwi Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu Ndarawati ki sembahaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil ya nyuwun ngampil sanese pusaka, ana jeneng pusaka kok disilih ki cara pundi. Sing jeneng pusaka niku duwe daya, niku mergo diasta dening Kang Kagungan. Pusaka kok disilih-silihke niku mboten ajeng ana dayane. Dadi nek Sinun Ndarawati nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gek-gek ming alasan. Mula Ndara Sedewa nggondheli niku wis pas. Lah terus dadi iso lunga.
merga didukani karo bendaramu Jodipati. Ndara Werkudara. Iya, Petruk. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. minggat Ngaten. Iya, Petruk, kowe kok ngerti. Lah biasane Ndara Werkudara niku karo anak-anak ya ngoten niku kok. Antasena tukake rokok, ora gelem, Pak. minggat Ngoten niku wis biasa ngono niku wis weruh bola-bali wong kula ngomong Ndara Werkudara niku cilik nganti gedhe kok. Dadi kula ngerti lagak lagu lageane. Dadi Ndara Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta merga Ndara Werkudara. Iya, Petruk, Gong. ana masalah iki Piye? Ndara Sedewa lunga Pandhawa ora ganep 5 Masalahe kok lunga? lha kowe iki ngrungokke ora Aku turu Ugi ngantukan. Anggere ya iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk to. oh mergo Maling. wah paling dengkulmu ngotot ora iki ana masalah Masalahe Ndara Sedewa lunga sing marai lunga Ndara Werkudara mergane didukani masalahe Ndara Sedewa iki nggodani pustaka jamu jimat Masata. Dis. Goblok banget ora. Aku wis omong akeh banget nek mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyun ngapura dadi Ndara Sedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. heeh Mbok, masalahe apa? Tak urus iki, Truk. ya Mundur. ya Kula tak takon karo sampean. wah Bagong wong edan karo Bendara nuting-nuting Sampeyan ngaku aja goro. Satria iki nek goro cetel kasatriane. perkara apa Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? wah iya Jasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku dikandhani ora nggugu aku wegah duwe dulur yang dikandhani ora nggugu tak tundung minggat Terus saiki nek nganti Saundara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Monggo Semar loro, isane mari nek Pandhawa rawuh 5, cacahe ning Karang Kadempel. Nek nganti mung 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jira lupan teksek ngono kuwi ya. Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih Den Pandhawa niku aja nganti godang. Merga Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacah iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi ngrambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak ala, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin manembahe taberi. Nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa ki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan ki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh lambangke dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tak tundung lunga? wah Bagong ora basa aku iki bendaramu kowe kudu ngaku tata krama ora basa karo aku Tuwa sapa Werkudara kok, Bang? tuwa kowe Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati nek aku ora ngewangi babat Wonomarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi kok. Kowe meneng wae cangkepe ora ngerti. Ora kowe iki ngewangi ora. Kowe meneng. Meneng diem. iya iya Aku nek omong apa-apa kuwi pokoke ngiyoi. yo yo Ngono entuk didomong loro. apa-apa kok didomong loro Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan notohke nyawa. nyawane sapa Nyawane Semar. Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampeyan seneng Semar mati, ya. Sampeyan bunga Semar mati. wah Bagong ilang tata kramamu karo aku kowe wani karo Werkudara Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane, ning wani karo pambegan sampeyan. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi.
Lah ngopo? Aku tratapan. Tratapan, Dik. Malah. Ayo. Saiki kowe ngecah apa? Truk. Hmm. Truk. Hmm. Wangsulana, Truk. Lah piye? Aku ora patek wani nek ngene. Kowe jire ora kene. Wong kene wis kebacut nyegur kali, maju ya klebus, mundur ya klebus. Lah kowe beda padha mae ora aku. Lah piye? Aku nang nyeblong kali ndodok sik. Modugan ora. Kersane pripun? Ora sak nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trima karo lungane Setiwa, mergo tak tunduk. Anak-anake Semar ngopo? Nuwun sewu, mbangane kula kelangan bapak. Lho kula mati teng negara Ngaparta kula wujuti. Yo, metu njaba. Oke. Truk. Ora sembrono lho, Truk. Ndara Werkudara. Lho wong kendeli ngene iki kok wis bacuk nantang ora kaya kowe iki nantang kok mundur iki apa kowe? Nek kaya aku wis bacuk nantang ngene iki iso luleh. Mbangane kowe karo kelangan bapak. Ning nganti Ndara Werkudara ora iso nemokke Ndara Sedewa, ora kersa goleki dina iki. Oh, rame-rame lantas marang-marang putuk. Kecek ndas. Wah, kecek-ketik metu napa? Weh. Nuwun sewu. Piye, Bagong? Anane kedadian kaya ngene iki mau merga Kresna nuwun sewu Sundarawati nyilih pusaka Jamus Limasada. Iya. Sapa sing ngeterke tekan kene? Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing nderekke Sundarawati. Yo, Sampeyan ngerti mboten Sundarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhani karo aku matur karo anakku yen negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane walyana Rama Majati yen tinimbalan pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Aku dadekke seksi supaya melu sowan negara Ngamarta. Terus aku matur nang Nyai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Nyai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubuk-ubuki, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nang kana wae. Hus. Kuwi nggonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluk piye? Butuhe aku ora mengerti para kowe. Ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah lungane Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trima. Lho, kowe nantang Baladewa. Lho ora nantang. Men kula men kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbok ora kowe wedi karo kowe ayo? Nek ndi papane wong bondo itu metu coba lekane atiku. Rugi. Apa wih? Ngerkoso kok tak njop. Rajos. Jiri. Ora sakaken gurung tamukan ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem ora gulung wae. Metu coba legane aku aja. Banten menapa? Wis kono nek arep genahke perkara iki metu njaba. Sendika ngestaken dawuh nyuwun pamit. Nyuwun pamit madhal pasilan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara Janaka kula mawon. Iya ya Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Kuwi sing muni aku. aja kaya bocah cilik. Nggih. Ndara anak kula mawon nggih. Iya ya Bagong sing ati-ati. Njaluk. Sing ati-ati nek sambi kula. Waduh, kok ora wale ngomong. Yem aku lunga sih ya. Inggih wis paken dawuh. Suwe banget ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya, Jem. Inggih. Ayo kangen no ya. Inggih. WA-mu isih kae sing wingi to. Inggih. 081 125 250 375.
Aku menghitung-hitungan. Inggih. Kuwi adimu kok? Inggih. Lemu banget. Oh ya aja sok salin nganggone adimu ya. Inggih. Sandangane aja sok ganti. Inggih. Nggone adimu ki nek tok nggo iso tok cantolke pundak ngene iki. Saking gedene. Ora tepung kok wis ngrasani pakaian dalem. Aku ngarepe dhewe. Aku kenal Nyun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah iki. Ngene nggih. Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro nek pun nesu wah. Bebayane tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujude kono kawan, betone karo sapa-sapa ora wedi. Apa ya nggih? Dewe ngenane malam setu nika gelut kalih Bathara Narada. Lho. Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kotak. Kok iso enggak ora weruh. Dosare kabeh. Bathara Narada niku musuh Petra sadol rame teng jero gludak-gluduk. Sing damekke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya wong Nggih ngoten mawon nggih nyuwun pamit. iya sing ati-ati. Bareng. Iya. Pun yen Ndara Janaka. Iya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat. Ndara Sri Kandi. Iya waras Bagong. Syukur. Pun yen Ndara kula. Iya Bagong sing ati-ati Ngono nggih. Oh iya nak. Nggih. Dadah. Inggih ngatos-atos. Petra ora tak kandhani tuman wae. Wis werna-werna gawe masalah terus nang kampung iki. Adek malam Selasa wingi. Malam Selasa ngapa? Ora do ronda. Remi dolanan iku menghitungan kok kancane do ditempilingi. Nek boten kula pisah ajur sak kampung. Kula terus mlayu saka omah tak eleke, "Truk, iso meneng ora?" Langsung linggo. Petruk wedi karo kowe gila. Oh. Nggih mun ngoten mawon nggih ngabari tok. Iya. Njing ampun gawe anu tatu atine Petruk. Iya Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya Bagong. Pun yen Ndara Janaka. Iya sing ati-ati. Ndara Abimanyu sehat to? Sehat. Ndara kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati Bagong. Oh iya nak. Nggih sing ati-ati trewek lah ya. Tono modar kowe. Belum entuk-entukan dilokke. Kon ngoten mawon nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Ngono nggih mengke ndak selak Petra malah gelut karo Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah napa mboten mirang-mirangke ing atase Ratu Mandra niku Ratu Dedaya Sekti kalintang jayane perang kok nganti kalah karo Petra. Ha iya to? Iya. Ngoten nggih? Iya. Are Iya. pun nggih. Iya Bagong. Pun nggih. Mbah pracaturan. Oh iki wis krasa iki sing. Nah ora ngoten ndak ora rampun apa ya. Kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit wong tak pamit ya ora harus diperasaan babar blas. Oh nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebabe Kok cerewet. ora dikai dhuwit kok. Bagong Ratu lenggah Sriwaka ora nggawa prabiya. Waduh. Ndara Janaka, Mengko yen wis tekan Karang Kadempel tak paringi. kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Bagong. Ndara kula Kan duwe. Sigra bala kang tumingal prang campo samya madali lertate pileting koto
Danyanggung manguncang nitim benjang sangaji mije patinya ngedali wuwus Gatot wonten berani ngadhawuh Rama Kyai Antarja wonten berani ngadhawuh Rama Kyai Antasena piye Pak anane kowe tak timbali supaya ngadhep ngarsane wong tuamu dina samengko kowe tak dawuhi supaya goleki menyang endi dununge Petruk wonten menapa dene Batuku Rama Kyai paring dawuh supados para putra ngupaya dhateng Petruk kantha bolong Petruk wis wani karo bapakmu Petruk wis wani karo wong atuh Amunja Dipati malah sajahe Petruk sengaja nantang karo Werkudara. Wah, ing atase Panakawan wong batur teka wani karo wong atuhamu. Mula wis ora ana pangapura kanggo Petruk kantong bolong cilik mbok bondo tangane mbok kerincung sikile. Gedhe yen perlu Petruk tegelono. Aku ra sudi duwe abdi jenenge Petruk kantong bolong sing wis nyamah karo asmane wong tuamu Jodipati. Mula Gatot dina samengko mangkato golek ana Petruk ora iso ngaturke Petruk ana ngarsane wong tuamu aja takon dosa lak deplok siramu. Lho iki ngestaken dawuh. Antarja wonten timbalan goleki Petruk. Petruk mbok bondo tangane kerincung sikile hadepno ngarepane bapakmu Jodipati. Aku dhewe sing bakal matrapi pidana karo Petruk. Lho iki ngestaken dawuh Antasena. Piye, Pak? Golek ana Petruk. Petruk aturno marang wong tuamu Jodipati. Sik. Nek Kakang Garukaca Kang Antarja sago goleki Panakawan Petruk, nek aku diskusike, Pak. Monggo dhisik piye? Aku tak takon. Mesti eneng perkara, mesti eneng sebabe kok nganti Petruk wani karo bapak. Nek ora ana perkarane tangeh Petruk wani karo bapak. Mergo aku ngerti watake Petruk iki. Petruk ki abdi sing setya bekti karo Bendoro, abdi sing bangun miturut karo Bendoro. Kok nganti Petruk wani karo bapak? Petruk milani makmu cilik Sedewa. Lho. Ana perkara apa? Paman Sedewa, pamanmu Sedewa tak tundung minggat. Sebabe Kresna kakangku rawuh ning negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Kinarya tumbal wadaling Projeng Ndrawati nggone ketaman pegebluk. Kabeh sedulur Pandhawa wong tuamu wis maringake. Perkarane ngono kuwi. Ya. Nek perkarane ngono kuwi, nek bapak dawuh karo aku ora iso mangkat. Wah, kowe pancen anak sing beler dhewe kok sik. Ora perkara beler. Ning Antasena kuwi ora iso ndodhok, ora iso basa, ora iso tata krama, ning aku kuwi kulino mikir. Aku kuwi nang gelar, kulino gulung. Perkara kuwi tak gelar tak gulung, sing bener sing endi, sing luput sing endi, mengko bakal aku mesti belani karo sing bener. Miturut kowe bapakmu kleru. Wah, Caidan. Caidan turune cah Bambung. Kowe ngerokke wong tuamu. Bapak kok dadak nundung Mak Cilik Sedewa. Kuwi lupute bapak. Mak Cilik Sedewa tok tundung mergo nggodheli pustaka Jamus Klimasada, ya to? Ya. Nek miturut pitunganku Mak Cilik Sedewa bener, mergo pustaka Jamus Klimasada kuwi panguripaning para Pandhawa. Bapak iso kaya ngene iki mergo pustaka Jamus Klimasada. Nek nganti pusaka mau ilang saka tanganing para Pandhawa, Pandhawa apes jurite. Kuwi alasane Paman Sedewa bener. Terus saiki nek pancen Ndrawati ke taman pegebluk, apike diteliti dhisik, aja gampang percaya karo wong. Arep sing ngendika kuwi Siwa Ndrawati, ning ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Saiki runtang-runtung saben dina ana lho Pak sing mentala nyuduk saka mburi, nyilakake saka mburi ki akeh. Dadi upama Siwa Ndrawati kuwi dicubriyani karo Mak Cilik Sedewa kuwi bener. Mula nek perkara iki Petruk wani karo sampeyan, Petruk tak anggap ngadeg ana ing bebener bapak sing kleru, ora guneman. Wah, bayi mejang karo wong tuwa. Mengkari kowe gelem angkat apa ora? Ora gelem angkat ora apa-apa, Gatotkaca Antarja gelem angkat. Do mangkat kono. Do mangkat. Nek wis tak antepi, nek nganti do wani njata si Petruk, iki salin perkarane. Aku ngewangi Petruk.
Dimas Antasena bakal adu arep karo pun Kakang. Aku ora wedi. Dimas Antasena bakal perang karo pun Kakang. Aku ora wedi. Aja kok kowe ngloro. Ngarepku iki aku ora wedi kok. Setan. Kowe demite. Wah, ora caturan. Gatot wonten timbalan. Mangkat. Wis ana mangkat to. Ning aku arep goleki karo Petruk. Aku ora tega nek Petruk dicio-cio karo Kakang karo kanca Kakang Antarja. Aku ora mentolo. Aku ki arep kaya ngene tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate gendong karo Petruk, tau tate digudang karo Petruk, dimong karo Petruk. Dadi sapa wae sing arep nyilakane karo Petruk nek Petruk bener mungsuhe Antasena. Wani karo bapakmu, sing tawedene apamu, sik tak rada mundur. Bapak ngadeg ana ning tumindak sing salah, nuwun sewu, nek ora iso dibenerke, paripaksa aku wani karo bapak. Garot, wonten dawuh, mangkat. Mangkat to kono. Ora usah tekan goleki Petruk nang kene wae dadekke isan karo aku yo. Waduh. Nyuwun pamunten Rama Kyai. Nyuwun pamunten menika mangke saling bubuhan kula mengsah Dimas Antasena. Wah, kowe wedi karo Antasena, mboten perkawis ajrig. Nanging lingsem menawi dipun prisani dening sanggaring para kawula ing atasipun putra Jodipati sami regejegan. Kula nyuwun pamunten. Tekan iki. Kowe ngopo? Kowe ngopo lho? Melayu nendi? Rono. Tiga. Ora ngono nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngopo jane mbok terus terang? Nek kira-kira uripku Dara iki ngandhake anak-anake. Gatot Kaca Antasena. Terus kon nyebar golek awake dhewe, ora usah wedi to. Kowe mungsuh wong tuane. Gatot Kaca Antasena tetekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Nek ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Wong basa Indonesia ora cetok berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek umpama Dara Garkaca tekan kene, Dara Garkaca senengane nguntir sira. Aku ya kondang nguntir bayar. Ndara Antarja nyembur, Aku ya kulino nyembur. Ndara Antasena Kae wong kocluk. Anak Werkudara sing ora duwe sopan santun, ora duwe tata krama, wani karo wong tuane iki ming Antasena. Antasena. Nek tekan kene Tandangane padha-padha le petok. Kowe mbiyen DSD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu e. Gus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. so. Sok. Istirahat di tempat, gerak. Wah, Kap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Iso digulu e. Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Gerak. Mundur 2000 langkah. Hei, srene. Aku nang kene wae, Truk. Kowe kirek kok kowe. Ngopo ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet matamu. Konangan. Dene. Ndara Antasena ora apa-apa. Asem iki. apike njuk ngapura. Ngapura nggih, Den. Ora apa-apa wong aku kocluk tenan kok. Dar. Nek Bagong karo Antasena padha-padha le petok ha ta. Guyon ah. Ciluba. Wis wong tuwa kok dicilubal ya. Gong, Nun, Truk, Nun. Aku ngerti, kowe keweden to? Nggih.
Mergo doyak bapak. Nggih. Bagong doyak sapa? Polisi. Anu nomor Baladewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang cah kendel. Terus Metu njaba rame banget. Rika Bagong pamit mendi minggat dhewe. Kula aling-aling bakul dawet. Terus melipir lunga kula. terus tekan kene iki. Lah kuwi mau diundang bapak. Wuh, timbali Kang Rama. Heeh. Kon goleki kuwi karo Bagong. Kon bonto tani kon ngrincung sikile. Mudhar ora kuwi tekan kene. Ngopo mundur? Terus sampean wangsulan pripun? Aku njaluk keterangan karo bapak. Jane eneng ngopo to, Pak? Bapak crita nana bla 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 bla. Saiki iki ngono kuwi, Tru. Ora gelem jelaske ming bla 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 bla. Kuwi kudu wis paham. Ya, Kon ngerti ceritane? wis, terus aku ngluputke bapak. Kakang Garwo Kakang Turjo sing maune arep mbondo kowe ora sida mangkat. Wo, telat. Ora. Ora sida mangkat mergo bener ki omongane Antasena. Lah aku tekan kene iki wis sarujuk karo Kakang Garwo Kakang Turjo, aku arep ngewangi karo kowe. Tenana. Apa? Apa, Gong? Tenena. Tenane. Tenane. Tenan. Lahir batin. Lahir batin. Gilane ora. Wah iya. Ngambung kok karo delek. Itu. Ken mau ora to idoke to. Ora tak nggo dolanan. Jiji. Ngelak. Ayo. Terus carane Ngene, maju mengko nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. wah iki ngewangine ketoke mung ngapus-apusan gitu. Ha piye? Ha iki kok kon maju ki nek lara tenan lha nambani nganggo apa? Mbok ora sok aneh-aneh. Kuwi aja ngeyel kok tapuk rambemu lho. Ki, banyu sumut ki. Ki nek tak peres metu banyune iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Weh. Apik. Niku tukel napa karepe sih? Iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, bes. Bis dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. Sing iso liwat ngarep aku ki Baruna jurusan Parangtritis. Gobloke ora. Nah maju kula mboten iso, kula ora iso kon maju. Ngene wae, nek kowe ora wani maju, loro tak dandani gelem ra? Dandani napa? Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong doyak sapa? Baladewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Baladewa. Ngopo to saiki ora? Ya ya gawe ya nanti, lan nyewa nanti. Lho, nyewa piye? Sarana Cipta. Wah lah tak ngundang Cipta barang. Ora. Sarana Cipta ki tegese nganggo kebatinanku kowe iso wujud kaya ngono. Oh siap, siap. Urung mesti lho, aja dijupuk sik, urung mesti. Ora mirang-mirangke rombongan, Gong. Kowe nek cara kuno seneni kowe. Oh, ndukuke wayang ki ora kena mbadarke penonton ngono kuwi. Nek carane simbah-simbah biyen seneni simbahku biyen nek ana muni urung badar disebut jenenge urung cukup. Oh. Oh, biyen ki ndukuke wayang nganggo sasmita to. Anggere dalange wis. Ah, ngene iki Werkudara. Oh, kok kandhani. Anggere muni ngene Gatotkaca. Anggere dalange Anoman. Dalange Sapa? Antasena Gundul Maca. Ana wonge. Ana wonge ra. Wis ya ngono wae ya. Nggih. Engko nek tekan kene, Lah kula mengene diajar nek Ndara Baladewa wae ya, nggo ana Baladewa ngembali mati glendang ning kono. kowe tak nehi kekuatanku ora apa-apa. Kowe percaya ra, Truk? Percaya nah. Aku kok ragu-ragu ya. Ora wis to santai wae. Weh, anggone kebaca di mati kowe bles. Mati tenan kowe sing nang dhuwur sirah kuwi kutil-kutil Tengkul mlocot.
Kuwi diperes ora metu banyune. Ayo. Cilaka ora urip awake dhewe. Wis ora apa-apa mati ya wis ben. Ngono wae ya, Truk. Gong nggih. Manut pokoke. Nggih, pun pokoke. Tak cipta. Nggih, monggo. Ngempet-ampekan. Ayo, Truk. Ya. Oke wis, tak suwun karo sing gawe rup muga-muga kowe iso malik apa sing tok karepake. Ngono wis malik ora ndeleng lho. Aja gembelo sirahe. Cek sapa iki, Mas? Dekmu. Aku kok pangling ya. Karo saya dhewe kok lali. Wis suwe aku. Pangling aku. Wis ndak kok ki ngomong kok ndak malah ora rampung-rampung. Nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winaya ngesepi sumimpen telenging kalbu. Babukaning warana karlen saking lho kok kleru Truk nun Gong nun waduh lek ku maca mantram sajake kleru sing karepku dadi Baladewa ki Bagong lah kok malah Baladewane Petruk pun mboten napa-napa sakanane mawon ora delunggung isara ni Bawa Werkudara lugu dhuwur Aku iki mari, Truk. wis Wis ora Bagong. wis ora Bagong kowe piye to aku wis Baladewa ki lho sandangane wis ketok kok wah wangun lho kowe Gong Bawa Werkudara aja lunggung isor lho apa nganggo pecah bane Werkudara ini arep mesti ngono kuwi. Oh, radong anake kok radong. tengok mburi ngadeg ora aja tengok Werkudara ki ra iso tengok nyiu wah ya wangun-wangun dandananku wangun ning niki bakale modar kok aku mati ngopo lah nek Sinuwun Mandura ngerti tenan wah iki aku medhep kaca jejeki siramu iki wah ana Werkudara Suden Aku dereng mlendrong. apa nek sujud kudu mlenthong apa Aku kudu ora ketang sithik. Ana mlendrong ya ora sip. diapure ra rada maju to nggih coba saiki aja nganti ketara tak tes ora pangling kaya Siwa Mandura wah anakku nggih anakku wong gagah Antasena ya iki wakmu ing Mandura dadi kok katur Pakde pangestu tambahan